Lelah ning manuk kuwi kok. Mete manuk ora? Apa ya, Mas? Digoleki teko merawak-merawak ngisore goleki apa? Goleki ular. Ulare mlebu ning jero manuk. Duwe ah, ngisor sikilmu kok duwe. Dua. Dah aku nak duwe mbogoken manuk. Oh. Bayar yo dirimu dhewe. Mangan no. Akeh pesen ngene. Mie wong Oke. ya. Akeh pesen aku. Tak telepati niki pesen. Iya. Lah udane mong sediluk tok arti ngiyep mah. Hoi, mampir setruk. Ya, ya. Ana karo bolone kok mampir setruk. Mana Nera mangan sik. mie. Oke. Oke agek dimasakke ning jero dandang kae. Wah. Dong ora? Ora ngomong. Ora dong kowe kok. Pak kowe ora ngomong ora gaeke. Aku yo ora ngomong. Saiki gaeke mbake, mbake mangan. Bakso limang mangkok, Sung. Mie. Mie wae, aku arep pesen bakso. Aku arep pesen bakso. Kowe njaluke mie to? Ben gak njaluk mie kok. Ini. Duit apa meneh? Oh, duwe. Apa? Eng. Heh? Eng. Pring. Pring. Mlipate rice liver kowe kok. Oh. Rice liver. Oh, cagahe ngatan kiyu ki. Enggak jaga sih yo. Mbak.